nganu mengakui. Nggih. Yen wong padha ora ngertine, tetep kae diarani wong wedok. Oh. Tetep yo gelem. Nek yen kowe iki ora mendem sik ora iso. Nyepelekke to. Pak nyepelekke lho. Kok ngono ki wis kena dibedhek lho, Lek. Nggon apa? Nggon susu. Aduh, Susune Mbak Apri iki metundung. Metundung lah iki sing disusoni apa? Ayo angin jajal delok. Niken kowe aja ngono kok nek dibales lho kowe kok. Nekmu asli lho. Lha iki lho, Pak. Bocahe kendel, mongko jek kelas loro SMP. Yo iki sing regenerasiku didikanku sok ya kaya ngene iki. Rupane ya jebles, nom-nomanku jaman dong dirusak tukang gong ya ngene iki. Kan ya, nama saya Niken Salindri. Kediri punya bos. Sing Saking Pak Eko Suratin. Napa, Mas? Sing nyumbang Niken Salindri, sing nembang yo Niken Salindri. Niken, ayo nak. Ndek Cahyo. Sik. Ngopo? Aku wah sabotase. Ngopo? Aku ngrekam ya HP ku samplok karo iki. Lori mawut. Waduh. Rasi dong kayak konten. Sabotase we. Nganti numplak iki lho. Pateni wae. Ayo Nduk Ken, gimana Ken? Ngatek Nduk. Ya Niken Salindri. Lajeng ugi wonten pengumuman. Apa? Kala wau ingkang Juara, nggih. Oh, juara. penyajian. Penyajian apa? Nggih. Yang terbaik. Nggih. Juara 2 menika saking RT 03 RW 13. Oh, Nggih, tepuk siap. tangan selamat. Terus? Lajeng juara 5 dari RT 01 RW 15. Selamat. Iki mau mung kuwi tak ya, Nak? Ya. Wes sampun. Pun. Nah, kula lagi diwaca sing teng mriki menika wonten Pak Mundut. Saking selamat Hari Raya Idul Fitri, mohon maaf lahir batin kepada warga masyarakat Kadus 4 nyuwun lagon Sragenan, vokal Apri nggih. Saking Koperasi Desa Kerakitan Mas Nurdin SE. Iki yo maringi sawer. Nggih, Mbah nuwun. Jan matur sembah nuwun. 300.000. Nggih. Saking Bu Rustini. Kagem ibu-ibu konsumsi dari Bu Rustini nyuwun camping gunung dijengglengke siap 50.000. Nah, iki diwaca sisan. Karek ngaturke lagu. Katur Bapak Dalang kula Demangi Bloko. Saking Lor Rawa kula nyuwun gending 4 pilar. Gending menika katur Bapak Parjo Kang Mas Kuwadi. Tuwin keluarga saking Bogor kanthi atur sugeng midhangetaken gandhe gending 4 pilar menika ciptaanipun Bapak Mantep Sudarsono. Bawanipun wonten sebalikipun nggih. Mangke. Karek sitok disanke. Sugeng dalu Pak Kangko nggih. Halo Pak Kangko, aku pun. Ya wae. Hei, kene. Keluarga RW 5 Mutian ganti warna. Waduh. Ada lho ganti warna ya toh. Nggih Tebih. Ganti. Jenengan sok kerigitan ten rika nika Nggih, nek acara ruan nika Nggih. kula wayangan teng mriko niku ndek wingi asing wayangan danane mboten nyandak dadi dereng wayangan. Ganti warna mergo warnane sing wingi wis pudar. Heh? Ganti warna. Ganti warna, nggih. Warnane sing lawas wis pudar. Iya. Nyuwun gedeng sesi deman nggih Pak, saking ganti warna sembah nuwun menika 100.000 kula anggap DP kangge enjing taun ngajeng nggih. Sembah nuwun. Iki kan jatah Dek Niken nggih. Dek Niken Salindri. Ayo nak, iki sing wedok-wedok sebelah kene sing lanang kono. Umume ae ndangak aku ya kalau benjing padha kok sing wedok-wedok kok sok cantik. Sing wedok-wedok sebelah kene ndangak aku. Arep ora iso didempul apa nek tembolo papras. Tapi kowe harus nganu mengakui. Nggih. Yen wong padha ora ngertine, tetep kae diarani wong wedok. Oh. Tetep yo gelem. Nek yen kowe iki ora mendem sik ora iso. Nyepelekke to. Pak nyepelekke lho. Kok ngono ki wis kena dibedhek lho, Lek. Nggon apa? Nggon susu. Aduh, Susune Mbak Apri iki metundung. Metundung lah iki sing disusoni apa? Ayo angin jajal delok. Niken kowe aja ngono kok nek dibales lho kowe kok. Nekmu asli lho. Lha iki lho Pak. Bocahe kendel, mongko jek kelas loro SMP.
Yo iki sing regenerasiku didikanku saya kaya ngene iki. Rupane ya jebles, nom-nomanku jaman dong dirusak tukang gong ya ngene iki. Ya cantik ngono kuwi. Masa aku arep dadi generasine lek men aja gelem kono lengganane wong mancing-mancing ngono kuwi. Aku dodol kopi der iki lho, Pri, cegalek. Cegalek. Loro. Cegalek kok nek bonuse ya ngerti dhewe to, Pri. Tak rungok-rungokkan ki lho sing lara ki apane? Sing bab lara-lara. Atine no, wong wedok kan gampang pingget ngono lho. Atine. Ya kala-kala ya liyane barang. Nek Pak Gareng jenengan nyandaki napa nggih atine sing lara nek ngoten niku. Aku malah ora iso mikir ki. Wong wedok wae ambune fresh care tok. Jenenge wong wedok gentur tapane gedhe priatine kula nyambut gawe. Pemanggo fresh kan yang umum jan kok ya senengane main. Lah ya wong yo ora luput saka penyakit tok ya. Ayo ndak nih kan mirang-mirangke bunda ya, Nak. Iya ngene lho. Iya Bunda Sukimin. Ning ora, aku ki tau dadi anake iki. Tenan. Tenan. Iki bapakku. Tapok kowe. Wis aku gelu kanggo hidup kok bapakku. Likan. Aja ngene-ngene. Anak-anakmu stres kabeh, Pak. Wes. Rinasa kowe iso nembang ngene mau kangko pen. Wis. Kok ning suarane kudu ringi-ringi lho. Ringi ayo. Saderano wis, aku gelem kok pek. Pen kangko. Ora apa-apa wis, aku Silent please. Oh iya. Butuh ketenangan. Iya. Apa silent please? Kudu iki dadak kendhani. Cakepane iki. Kok mbok bersaing secara sehat kok ketok men aku bodoh men. Di live streaming sak alam donya ngerti kok ndak ngadani cakepane apa aku ki sinden akon-akon sinden murni kok. Mateni banci tuwa hukumane pirang tahun kok. Kersanipun pilih antaripun junior kang hebat kalian Gagrek lawan. Maha Guru menika. Oh, mah. Harinasa saya ka rasa Kados pundi Gusti Benawa sampun sae ta menika? Pripun kalian penganganan panjenengan ta menika lho? Bapak Ibu, panjenenganipun lek men sae napa sae? Sae. Kok tau krungu nang nggon layatan to, Pri? Ayo nak bacot to, Nak. Akena. Sing nyuwun Pak Eko Surate nduk Ken iki Ken. Nggih, Pak Eko Surate. Surate Eko Supono. Sugeng midhangetaken Bapak. Wonten ing Bogor nggih. Suarane apik, wedok sisan. Nah, wis tuwa suarane elek, ganci sisan. Ora nek petingane engko to, Pak. Ndak boleh sakit hati manakala dia tidak sebut nama. Nah, kita nggak boleh berprasangka buruk, nggak boleh suudon, kita harus kusnudon. Iki mau ora nyebut nama ya, Mas. Ora nyebut nama. Lah iya. Drijine ngene lho. Ndak masalah kok. Innallaha ma'asabirin. Artine wong sabar dadi kekasih Gusti Allah. Ora masalah kowe. Monggo tutuk-tukno. Sono wis kempong piyot kaya aku, ora ana wong gelem nyedak. Kepak-epake. Kira-kira kon ngeterke do wegah.
Nek Dek Ayu ngono gage. Dadi angger wis kempong perat Ora bakal. ora ana sing iso gelem nyedak kaya kowe kuwi ya. Nek kula do gelem nang tak bayar kok. Loh, Wong wedok perwira kok. Mono aku wong lanang ngatung wong lanang moh. Wong lanang tak bayar. Ayo sapa sing gelem aku. Kula bayar. Ora kena ngono kowe iki saiki wis dadi kaji umroh to. Wis dadi mbah kaji umroh ki dilereni. Aja kaya ngono kok aja tetek ngono kuwi ra pareng. Kaya kuwi lho. Kudu nyontoni generasi-generasi penerus sing apik-apik. Aku saiki ya sithik-sithik bela ajar istiqomah kok priwes. Lah iya. Alhamdulillah. Kowe kan wis tuwa nek tetek kanginan. Online no wae. Malah so bosok. Menika ugi anu saking Pak Kuat dipun rawuhi Bapak Haji Tion notaris Kladren. Oh iya. Pak Haji Kasiman nyawer buat Mbak Lisa 300.000 nyuwun lagu lali janjine mangke. Mbak Lisa. Lisa anu sing saka Mbayat Lisa to? Lisa. Lisa Resuta, Nduk. Lisa Resuta. Li napa, Pak? Li. lihatlah anaknya cantik. Saya yang tidak suka sama saya. Kliti, iki nembang kan kok. Engko bar iki. Engko ya Disawer wis. 300.000 saka panjenengane Pak Kasiman untuk Pak Gareng 100.000 dari Pak Haji Kasiman. Lho. Alhamdulillah, lumpuke pokoke. Wis. Lumpuke nggih operasi. Wis kelakon. Oh wis. Nggih golek pulian. Ya Nduk. Ken. Iki uga di WA dulur kula lanang Mas Slamet ingkang wonten ing Kligo Boyolali ingkang lenggah wonten ing Jakarta ingkang kala wau dalu nimbali kanca kula sak kanca. Assalamualaikum Pak Kangko, kula badhe nyuwun lagon si kucing matur suwun saderengipun mugi-mugi Pak Kangko sak rombongan tansah pinaringan berkah barokah. Amin. Matur suwun Pak Slamet ingkang wonten ing Jakarta ingkang kala wau dalu nimbali kula sak kanca wonten ing Kligo Boyolali sugeng midhangetaken. Ya, lanjutno. Softline warnane biru. Wah, sesuk kowe nganggo mata kucing ya. Mbok ya dibedakake to Pak. Lho gen padha karo Niken iki lho. Iki kowe iki ditenggani Gusti Benawa lho. Nggih, sugeng rawuh Gusti Benawa. Minal aidin wal faidin. Pak Tengkleng ya rawuh. Nggih, sugeng Pak Tengkleng. Pak Tengkleng ki sing ngendi to? Sing ajeng ki lho sing gepek. Pokoke piyayine ora ketok, bringose wis ketok. Tengkleng. Oh, sing kaya Pak Ladu sing kuwi dibringos. Weh, Ladu sing iki sapa? Polisi India nih kali. Betul banget. Sing teko anggeris masalah sambung agak teko. Aduh India. Yen mas rina Kang Katu
dhisik lek gawe piye kok iso apik ngono kuwi. Kayang, Pak. Kayang. Kok kayang? Apa tau roh iki kok? Kamu dia kowe iki kok. Kowe lho Pak kok drawasi lho. Aku arep tekon nikan iki medeni lho japane. Ya gawene kanggo sesuk Cek praktekno ro, Pak. Pak aku gak. sesuk kowe ngayangno ya. Pak. Aja ngenderani gajah. Yo. Kayang udung ke gajah lho, telane kok cilik. Sak ngertiku lho, Pak. Apa? Nek bojo nek nikan kan jek bocah ora mudeng ya. Nek bojo ki arep diperlakukan bagaimana ki boleh. Boleh. Arep model panjat kambil itu, arep model baling-baling itu, helikopter mubeng itu. Sah. Ning kita itu adalah manusia yang beradab, perlakukan pasanganmu dengan baik dan benar. Betul. Yang beradab. Betul. Ngono lho. Lah kok kowe ning dhuwur galengan? Kan aku beda. Lho kowe sak Pasti ngono lho. sak perlune kok. Etuk tur meneh. Nduk ini kan ditutupi kuping ya, Nduk. Ditutupi kuping etuk diperlakukan bagaimanapun ning masa syariate masih dalam satu selimut. Maksudnya nun satu saya- selimut ki piye? Maksudnya Wes tak tutupi lho sik monggo. satu selimut artinya ngene ora etuk wudoh blejet nek dadi anak ndak dadi anak sing kandhanane angel wangkal ora duwe isin. Ngono. Angel. Angel, Pak. Angel. Aku tau kleru. Kleru iki. Ya perkara ditutupi. Kok seret jebule kemule katut. Ayo iya kan ora ngrungokne kok ning kene. Sliramu Tanolyang. Lahir batin. Lahir ngenteni karya maestro dalang almarhum Ki Mantep Sudarsono. Ya nak, lebokne nak. aku ngenteni takamu kaya ngenteni madane Bye.
Bapak Irjen Bambang. Uga tidak mau ketinggalan Mas Gareng, Mbak Mimin, Mbak Apri niken. Iki maringi 1 juta rupiah suruh bagi ya Pak. Siap. Nuwun, Pak. Pak Bambang matur nuwun. Tanggamu lho kuwi Mbak Mimi an Mbak Apri. Oh, nggih. Tinom. Karanganom Jatinom. Karanganom nggih Jatinom nggih. Oh nggih, mit sewu Kakak. Sembah nuwun Bapak, berkah kono diaturke Pak Geleng. Heeh. Pak sapa? Saking Pak Bapak Bambang. Pak Bambang nggih nyuwun caping Gunung Jengleng mangke. Nggih. Men ditampa karo bagian koordinator. Nggih, koordinator. Didum kok kabeh. Ya. Yo masukno. Kledang kae tata ranyat kejajine Nganggo dangdut ya Mas. Ya. Nek iki ora kena didangdutke lagu liyane ya kena. Ya. Indonesia. Niken Salindri. Jalaran Indonesia. Niken Salindri. Aku ngenteni takamu kaya ngenteni madani wahyu janji matane sasumepan jroning kalbu kakusuma Oh, lagu menika dipun lajengaken prau layar dibuat gayeng karena di pinggir rawa. Nggih, menika dipun bacaken prau layar ya kena. Oh iya, heeh, digayengke engko. Ya, bar iki suwuk bablas prau layar. Ya, yuk, monggo. Pak Joko bilang kenceng Madiun, sugeng midhangetaken. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Aja linggo sendok kan. Men disusul karo Mbak Lisa. Mbak Lisa Reju. Sinden-sindenku cukup senggak karo live TikTok dewi-dewi. Ya. Tak mulyake sinden-sindenku. Pokoke begini sindenmu cukup jadi pengangguran. Heeh, karo mangan jajane nganti entek. Ya. Tur darane komplit kayak miroso kabeh. Silakan untuk berkenalan.
Mbak Lisa. Jenengmu- Riyen nderek nggih teng mriki niku nggih. Nggih. Oh, nggih ngerti. Aku lek karo wong wedok gampang lula lali tadi. Oh. Karo wong wedok gampang lali karo banci elinge ra ono. Anu, jenengmu Lisa sapa, Nduk? Lisa sapa? Lisa mawon. Lisa Lisa. bajute sapa? Bajute lengkape Lisa. Lengkape. Lengkap ya? Heeh. Nama asli napa nama palsu? Iya. Iki aslimu sapa yen kowe ndek palsu kuwi sapa? Ayo. Kakung Jeneng asli jenengan palsu Lisa. mawon nggih. Ya palsu sapa, Nduk? Lisa Rezu. Lisa Rinso. Tolong diartikan Mas Gareng. Hah? Rezu. Kepethuk lagi pertama wis kok ngartekke. Agar kowe kumpul aku sesasi yo tak artekke. Nah, Nek ora daleme ndi? Saking bayat mriki ki mawon. Bayat Nur Nggih. Sewu ora jeneng buka wadi wis kagungan garwa. Sampun. Oh ya wis kono. Piye to? Kula dereng kawengku dening Kakung. Nggo apa? Monggo dipun rahapi sak cekicanipun nganti wartu martikan. gage kayang. Hawane ra kudu pengen jambak terus. Kok awake jambak? Wah, April sadis. Sadis ngono. Ya sadurunge dijambak ki ya dikrapi. Lisa, Dalem. ketokno kowe produk lokal harus lebih oke. Caping Gunung Jengleng pamundhut saka Pak Irjen Bambang. Nggih, kalau mau Pak saking dalem. Oh, Lali lali janjinya. janjine. Pak dikasih panggon nggih. Siap ya diaturke ora masalah. Wah, Lisa, ayo. banjir saweran. Gawe. Kae Ayo ditambani kan. tamani sike. Kae Mbak Lisa. Yen kowe Elizabeth. percaya karo aku ya tak tampani wong kowe ora percaya. Dawuh. Pak Gareng dapat juga Wah, loh. walah bapak. Oh, piro. Non. Oh, malah yen mboten nyekel duit iku watuk, Pak. Nyekel duit jane ning kene lho mboten. Iki, Le, tulung Le. Engko tak kei 5.000. Pak, sabda pendhita pangandikane Pak Wadi lho. Non. Mengke nggih tuku obat watuk niku. Pak Wadi iki kok wong ada alhamdulillah. Waduh Jan, aku gara-gara arep diparingi Pak Wadi iki. Meneng wae. Wong arep entuk 100.000 Pak Wadi, mengke sing tak jaluk mboten duwite lho, bathike lho, Pak. Aku tenan Bu, Bapak lho Bu. Engko ya utang 5.000 ya. Nuwun. Nari Pak janjine. Wadi sekalian Ibu. Heeh. Ya. Wis, cair. Ya. Lumayan. Lumayan Mas. buat makan nasi soto nanti pagi. Ya, didadekne ya lali janjine Lali berarti. janjine nggih. Ya, Nggih, Pak jugete Kasiman. wong papat dipadake. Asik. Ya, Mimin, anu lek men, ayo. Injih, kula sing dadi leadernya saya nanti. Wah, leader. Kok dadi herder to? Leader kok leader. Leader sing mimpin. Oh iya. Dadan ayu kok boleh kirek iki lho. Ning gandeng wonge aku tidak pengen memonopoli pimpinan ndok kakek. Halah. Walah, kurenda. Ya, coba langsung dandut Mas Guru. Ya, kanca-kanca DLI komplit banget iki. Ya, nggih. Yo, kaya apa diaturke uga ingkang saking Mutian ganti warna menika langganan kula setiap ruwahan. Mugi-mugi ing ngajeng saged wayangan saestu nggih, Pak. Amin. Ya. Wis 3 taun ora sowan rono mergo pandemi. Heeh. Sik nikah iki bocah ngrusake mic. Ngopo? Mic itu Lah geni karo jane nikan. pentole copot dhewe kok. Pentol. Mic kok nganggo pentol barang iki. Juga diaturkan yang ada di TikTok dalang kanggo asli ana 3.300 penonton. Wow. Cair. Luar biasa. Yuk, coba kaya mbok lali janjine. Yuk, tetos. Pakaian kendang sing jaipong. Dan sak RT digo kabeh. Siko bagi dua,
Sarono ya. Ngapa? Aku jejer Mimin sesuk terkontaminasi ya. Ya ora apa aku. Aku melu-melu kemayu ya jejer Mimin. Ya sing kemayune bocah ditiru. Lah ning jogete tetep ya. Ya, tak pindah ini. Nah, iki ya di WA karo Pak Eko Suratin niku Lisa iki sumbangan saka Padepokan Tirta Kencana. Nggih ta Mbak Lisa? Nggih. Terus nuwun Pak Eko. Nggih, Pak Eko. Kon mbajutke apa kuwi jenenge? Iki mau. Iki ndekne sik. Ya, heeh. Ya. Janjane kowe nang Yuk, gas. Kon nyuwun dibaculke tembang kangen ora ketang sak ramban. Aku joget iramaku Kisro. Apa? Kedange ketutup karo suarane Mimin grubyuk. Mula lato-latomu tinggal. Gowo lato-lato to? Lato-lato nek loro iki siji tok. Oh, Dadi lato. Ngur lato tok. Mula aku dikorbanke ra iso. Syaratnya korban ra kudu ora Kowe mudeng ora? Lato-lato cilinan kita? Heeh, lek men nggawa cilik oh. Ya ora aku senep no, Bre. Ayo nak. Ya. Janjane kowe nang gelakatmu. Atiku Lelo lalo lole. Lelo lalo. Ngeblek. Wayah wangi utan krimis. Suwis wong sing tak tresnani tega ninggalak suwung jroning uripku yen ana sirahku lewat tembang tangan moga bisa dadi tombo kangen iki nang
Apik. Kok gawene pirang hamba kok. Wes ini ora dadi anu. Wah, Mula empatno kowe iki. bareng gon ngene mau lho mimpin jan kaya apa kucing kirik. Ternyata bekso ki ora mung awur-awuran Ora kudu pas kendange. Rasa. Pas rasa. Ayo dilanjut. Apri nek gak goyangane sing kira-kira kaum menopause ngene iki iso melakukan lho, Bro. Lah kowe salah tuwa. Niken kowe mayar kok le nirokke kok. Apik lho nggon kirik kucing mau lho. Bapak iki kok ya seneng diwakili ya. Ayo. Lewat tembang kandang muga bisa dadi tangga kangen iki yang rinawangi. Matur suwun. Mbak Lisa. Turun Mbak Lisa. Wah, gayeng. Wes, besok sekrupe dikencengi ya, Dok. Iya. Mimin sorek kabeh. Aku nganti mesakne nikan kon ngombe sik, kon duduk sik. Nah, nganti nerokne jogete Apri nganti kaya pedhot-pedhot to balunge. Apri kuwi nang keprok watu kok dadi Joget kaya layangan pedhot e. Wah, jan seimbang karo Mimin seimbang pokoke. Nggon iki mau nggon kirik mau piye? Nggon kirik. Coba, Mas kendange Mas Bedi coba. Nggon kirik. Mas kendang. Iki mau nggon kene mau jajal. Delok Iya Mimin delok. Mas, kendange. Ayo. Kendang ana sak anumu Mas. Ayo. Yo. Oh, krupyuk. Ah, kuwi. Kowe, Sang. Apri. Oh, kowe. Ayo jajal. Kowe Mi. Oke. Aja kalah Mi. Yo. Jangan sampai namaku kredibilitasku hancur malam ini. Iya, betul. Ayah, bantu doa ya. Ayah jare. Ayah membantu doa, ayo. Ayo Mas. Selaisen Mas. Ayo Mas. Aduh. Iya. Aduh. Ape bareng kowe joget kaya kumbahan keterak angin deh. Lah apa Pak? Ora iki puning wis luwes. Wis. Kok nek terbiasa rak ya wis. Pokoke kowe karo Apri iki wis 11.30 pokoke. Adome Pak. Tekan ngarolas. Ya. Ki utange siji lho. Menapa Mas? Nggih menika lelagon Caping Gunung Jegleng. Nggih. Lah iki sapa iki? Sinden ku sing ditampilke Nggih, genti. monggo. Sapa? Kalih mboten napa-napa. Loro sisan ya, Mbak Mayang karo sapa kuwi? Mbak Anis. Iki sinden idol. Juara satu. Juara satu sinden idol nasional. Oh iki loro iki. Sing Dek Anis. Oh Dek Anis. Nek sing Mayang kuwi juara Harapan Jaya. Kaya bis. Ya bis. Kaya bis. Ya be Monggo Mbak umel. Anis kalian Nduk Mayang. Juara patas. Iki Kene Mayang. ditampilke. Iki wektune saya ngangsake. Ya, ra penting saset dados. Ya iki. Anis ki ngendi omahe Anis? Anis ki omahe Marcella. Sukoharjo. Sukoharjo. Oh. Sukoharjo. Iki kaya Mimin Apri ngono ya, Pri. Mesake Mesake dadi mimin. Opahku parah banget to, Pri. Rumangsaku ya umume menungso Ya, lho. nyuwun pirsa para tamu, para penonton apa Pak E. Ini rak bisa masuk kategori wajah manusia atau dudemit to aku kok. Ya ora wis diterima-terimake. Ana sing elek ki mesti ana sing apik, ana sing apik kudu ana sing. Ya, Pak. Ya, idol sik Mbak Anis saka Sukoharjo. Harapan Jaya ini bar iki. Ya. Sing jegleng mimin karo Apri siam jegleng. Iya no. Gentenan mangsane. Apa? Bocah loro. Mencolot sak dhuwur-dhuwure. Ayo. Oleh Pak Gar. Oh, aku Ora pengamat Pak Garing baru operasi. operasi plastik. Mosok ya ora mari-mari, Pak. Saben Saben bengi Siap-siap, Le. Hei. Hati-hati. Templek karo kanca-kanca. Minggir. Bapak, Minggir. Wah, ngotor-ngotori tok.
arti klumpuknya gawe depaku to, Pak. Gila. Lah jenenge men prihatin setitik. Suarane sama kerupiuk. Mimin wis apri gitu iki. Genti mayang. Yen memajang hamong karo jano Malah kaya kompo. Wis gek mencolot kok selak kemeton ngene. Ayo. Ya. Kok Lah malah wong bengkel kok, Pak. Kan kuwi ndongkrak, apriki kan di bengkel ten. Oh, bengkel. Ndongkrak. Oh, cah wong bengkel do ngono kuwi. Ya bener. Sing ngetap kali piye? Ah. Bu Mimin. Jegle. weton guna Sik auratku tak tutupi sik. Ayo. Aurat anduke kok aurat. Ngono tindik yoga-yoga. Ayo. Loh, rahimku langsung geseh terus dadak balik dadak. Rahimmu ketoke ora ning kono, biasane ning cengel kok. pacita Wes to, Pak? Videonya cukup sesuai anjuran dokter. panas udan Janjine piye Mas? janjine kepiye jang esuk-esuk jam mepet-mepet Nanong panas udan ya. naling-aling caping gunung Nadyan wadon sarwi lanang opo sedyane kelakon Langsung dandut Mas. Kecil
Mas Gareng, Mbak Mimin, Mbak Apri matur suwun mangke disambung wonten ing wanci gara-gara. Nggih, tasih wonten mamundhut saking grup Lestari Budaya Kali Kuning, nggih, RT 3 RW 10 nyuwun cilik ricik-ricik. Ya. Engko diaturke nggon gara-gara. Heeh. Merga panjenengane Bapak Wadi nyuwun lakon bengi iki ora mung lakon siji, no. Ya. Lakon telu lahir rabi karo sukses diwisuda ana ing Kayuwangan. Ngono, heeh. Terima kasih uga kanggo Mas Indra saka Ngayo Jakarta sing marang uga rawuh. Ya, heeh. Ya. Kepruk sik. Ya, heeh. Iki lakone Bacut lakon Gatut Kaca Rabi, mendung mentiung ana ing Madukara, Nduk. Ya. Mantiang Radik kumilang Utang keras warlesos Guntur gegadari Mendung mantiang Radik kumilang Utang keras warlesos Guntur gegadari Guntur gegadari mendung mantiang Raden kumilan hutang keras warlesos Guntur gegadari Bremana reh mangusumyung ambrengeng kadi darunaning kaswase aneng marga memalakung sang kandha mastrat maja leng-leng lalu mangulati Surya mangrang sang baya palu kembal manyar-manyar mrit gantil butine maju gluh weloh Janaka kalwun-wun wonten pangandika ingkang ngadhawuh Kanjeng Rama Penemban. Aja dadi kaget ati kita. Penemban Durna kang marapta ning Madukara kene lho inggih. Saderengipun keparing kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Rama Penemban. Wis sak tampa. Wis tak tampa bener becik karya Bombong Birawaja Renala ora liwat pangestuning pun Bapa wae tamanana ya Janaka. Inggih kula pundi saengga jimating gesang kula Paman Harya sing kundi dipun mrayogakaken ingkang samya pinarak. Oh inggih nggih. Mboten kirang prayogi anggenipun ingkang pamaning kematian ngabiyantara sowan. Kejawi saking menika Bapa Penemban
andadosaken kagiat ara sing manah kula dene dinten samangke. Paduka Rama Penemban Kesdurawuh wonten madyaning kasatriyan Madukara. Baya wonten wigatos ingkang pundi kepareng kula nganglungaken jangga nelingaken karna kang sarta nyadong dawuh Paduka. Ngene Janaka. Nggonku parapta ana ing Madukara. Ya mung arep takon kelawan Si Harjuna. Nyuwun pirsa babagan menapa? Aku tak takon. Tumrap panyawang kang sarta penganggepe Harjuna. Tumraping Begawan Durna. Kuwi apamu? Kersanipun panyawangmu pangrasamu Durna ki apamu? Paduka menika dwija tumraping Harjuna. Guru inggih. Sakliyane guru aku tak anggap apa? Paduka menika kula anggap Sudarma. Sudarma kuwi bapak. Tegese Durna mau anggap bapakmu. Kuwi inggih lakar kados mekaten. Minangka sulih Kanjeng Rama Pandhudewanata ingkang sampun murut wonten kasidan jati. Yen to aku wis tak anggap bapakmu, kowe kandha dhewe. Deston temen, kebangetan temen kowe Janaka. Kebangetan perkawis menapa? Yen to kowe iki nganggep Durna bapakmu, ya kene kowe arep duwe gawe mantu nek bapakmu ora tok senggol ki karepmu piye? Piye karepmu?